berkah lan pisungsung Panglimbang limang menit dino senen kliwon tanggal luru februari tahun ronge wunem likur kapetik sokon bab luru ayat rurikur tekan ayat telung puluh luru menawa diringkes jurunengi saukoro Urip wong katulik, wong Pitoyo mono, mapan ana underan berkah lan pisungsung. Wong Pitoyo ngandelan ngakoni menawa uripe dumadi marga saka berkaing Allah Maha Mirah. Tanpa lumebering berkah saka Allah kang tansah turah-turah, wong Pitoyo ora bakal urip. Mula, minangka wujud atur panuwun wong pitaya padha atur pisungsung. Maneka warnasana bisa kapisgunakake minangka pisungsung, kayata weton ambeng lan tumpeng jroning budaya Jawa. Nanging kang luwih wigati ya iku misungsungake urip lan jiwaraga, ambrekapi gunakake dening Allah Maha Tresna kanggo srana mujudake karso dalem ing donya iki saka kene akeh wong padha misungsungake diri minangka biarawan lan biarawati kanthi dadi biarawan lan biarawati wong bisa mujer lan manter ing ayan kanggo ngabdi lan ngabekti Gusti kang moho Suci kara kaya perate lan cecala uga katemokake ing wasan diluiki ing wausan kacaritake kaya ngopo Ibu Maria lan ba Yusuf padha nganti Sri Yesus menyang Padalaman suci ing Yerusalem sapperlu netepi wajib minangka wong Israel minangka wong Israel kang taat Ibu Maria lan Santu Yusuf banget nyadari mering agungingsihngugroho utawa berkaing Allah jroning berayat ligiine tumurun ana pribadi Sri Yesus putrani Mu brayat Minya nasaret padha budhal menyang pedalaman suci ing Yerusalem kejoba saperlu nucekake ibu Maria sarto ngunjokake atur panuwun wit nugro momongan nanging uga saperlu misungsungakke Sri Yesus putrani Kanthi pisungsung iki brayat Minulya ngunddurake Sri Yesus ana karsa lan panggersa dalam Allah kanthi temung liya brayat minulyo nasaret nyumanggaake sri yesus kanggo kapi gunakake gusti allah selaras karsa so dalem ora lali ibu maria lan santu yusuf misungsungake dara sakjudu miturut paugran toret sajake pancen banget prayoga lan mirunggan menawa ngepasi pahargian pesta sri yesus kapi susungake ing padalaman suci Wong-wong mligine para penghayat hidup bakti nganyarake lan ngandelake tekad mi diri kagem Gusti sinareng panglimbang apa saksuweni iki aku wis taat miskin sarta murni taat marang Allah kang tumurun ana kuwasa para lan pemimpin Miskin kang ora among adeges miskin melarat anang, ananging darbi semangat miskin kang antara liya ngemot jiwa greget sengkut tandang gawi, linambaran sifat gemi nastiti ngati-ati lan kebaking tanggung jawab murni kang uga ngemot murnining ati kang rinenggo semangat tulus lan jujur poro tresno belem kinasih prastho wawan san dina iki uga ngelingake saben-saben pambangun balai wisma Katolik marang ikrar prasetyo urip bebrayatan juruning wengku kapitayan Katolik kejaba kaelingeke kanggo tansah muji syukur marang berkah turah-turah dalam Allah sarta misungsungake brayat marang Gusti Maha Rumeksa nanging uga ngelingake saben-saben pambangun berayat misung-sungake diri kalawan sisiane utawa warga berayat liyane amrih dadi berayat kang utama amung kan bicara mengkono mau katentremaning brayat bisa karengguh ginayuh suwi sami munjuk kunjung asma dalem Hyang Rama saha so Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci amin alam asih kawulong jusmanun. awit penge tulo do saking brayat Minulyo Ibu Maria Bobo Yusuf Sarto Sri Yesus ingkang kanthi tuhun tepi wajib misungunggaken be brat Katur Padukuko. Uugi panjenengan sang pangreksa brayat karso anampi brayat Sarto komunitas Kawlo Sarto mbiyanun danndosi sedaya kekirangan kekiranganipun Panjenengan Kawula puji lalu huraken sareng yang putrolan yang Rouci sak meiko Sarto Isa la lami laminipun. Amin. Kunjungan yang ramah, sayang putra twin yang roh suci.